Sumebaring TV negara mongco wis padha gontok-gontok anati. Omong ge nuklir, omong ge rudal meh diculke, gawe kabeh wong padha bingung mikir nasibe. Ning pasar, ning sawah padha dadi rerasan. Piye mangko yen donyane dadi bubaran, sego tiwul durung entek wis gawe kuwatir. Mikir dunya sing jarene wis lali marang takdir. Yen sida perang dunia, aku bingung utangku piye nasibe. Opo yo bakal lunas mergo sing nagwe mlayu dewe-dewe. Yen sida perang dunia, muga rudale salah alamat. Tibone ning oma mantan, ben dadi kenangan sing dadi au pisan. Mikir nek kiamat wis cedhak ning ngarep moto, lako aku durung nate ngrasake ditambani tresno. Dunya iki mung panggonan mampir ngombe. Elah nasibe jomblo mati dewe, urip yo dewe. Yen sida perang dunia, aku bingung utangku piye nasibe. Opo yo bakal lunas mergo sing nagih mlayu dewe-dewe. Yen sida perang dunia, muga rudale salah alamat. Tibone ning omah mantan, ben dadi kenangan sing dadi au pisan. Wong monco padha rebutan wilayah lan kekuasaan. Aku ning kene rebutan perhatian sing ora tau kedadean. Mending ora usah perang, mending padha sayang-sayangan. Ben donyane adem, jomblo ora tamah ngenes dewean. Yen sida perang dunia, aku bingung utangku piye nasibe. Opo yo bakal lunas mergo sing nagih mlayu dewe-dewe. Yen sida perang dunia, muga rudale salah alamat. Tibone ning omah mantan, ben dadi kenangan sing dadi au pisan.
kabeh podoe Gusti